Bek. Ning klambine karo kuwi wis penggaweane ngono kuwi. Nggih. Bocah iki ra suwe to biyen dadi ning ngon kuwi dadi anak asuku kuwi suwe dhek iki. Nggih. Keturunan kirih. Lho dadi anak asuku suwe. Asuh. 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 Oh ya anak asuh bener. Nggih. Piye kabare anak kula nang Kunthing? Kunthing. Lah ora Kunthing to. Piye to? Harsono. Harsono Kunthet. Kunthing iki cilik biyen apa ora cilik saiki gedhe. Nggih. Ngaturaken. Lho sik to kok. Siji-siji wae to. Hah? Siji-siji wae. Nggih, nggih, Pak. Rama. Heeh. Nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala katuran bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem. Iki lho cara lawaske kaya ngono. Iya tak tampa pangabekti murah liwat pangestu kuwe tanpa nono Kunthet. Dalem pundi saenggo jejimat. Iya. Kepiye kabar murak padha becik bocah bagus. Sami sedaya becik. Wonten Karang Predesan menika sami becik sedaya. Oh iya. Mungkin. Boten lepat sinuwun. Bosek ta urung rampung ta. Iki siji-siji sik ngocok susu to ben Kunthet ben dirampungke. Kowe ora dadi nayakaning praja saiki. Sak urarane bisa nata karo kanane para kawula dasih. Lah mun nata padha apik ya kepareng matur Rama. Iya. Kene kula nika nata pranatan. Ngingi prajurit ingkang wonten desa Tebih Ratu Celak ing Watu. Oh iya lah apik Tebih Ratu Celak ing Watu. Sedaya niku sami nyengkuyung, sedaya sami rukun Rama. Heeh. Iki nonton lek cilikane coloino bareng gedhe iki kok pinter le. Iji. Wis kene iki matur kene. Mboten usah. Lho, kok iso? Mangke jenengan tai. Lho, ora kok tak entai sebab lek kene urung rampung. Oh, lak pun rampung. Dadi kudu diuruke lah. Getingne wis maju rono. Mboten lepat sinuwun menika wonten UNP. Iya. Universitas Nusantara PGRI Kediri. Iya, bener. Ngaturaken sembah kunjuk. Ya sampean sing to ngaturke sembah kunjuk iki karepmu piye? Basamu ku sing ngaturaken sembah. Kowe biyen ra wis tau tak kuliahke ning Hong Kong to. Di penjara kuliah itu sampean. Ora tekes iki. Ya aja ki sini-sini lho kowe iki kuliahmu dhuwur nganti teko Hong Kong. Nggih. Ya to sertifikat e piye akhire? Sertifikat tau apa to? Lho, lek nek ana di penjara kok sertifikat. Iya. Gugah macan turu. Ora kok gugah macan turu, ora tegese iki pengalaman iki oke. Injih. Jenenge ning penjara iki ya papan penggodhokan universitas iki ya papan penggodhokan tegese dicemplungke ana kawacandra di muka digodhok dadi pinter. Leres. Lah ya kowe rak pinter to ning Hongkong di penjara, wekasan di pengalaman di penjara. Nggih. Dadi dagelan tau di penjara. Nggih. Jenengan mbok pilih pengen jenengan mriku. Sane wonten dalang di penjara ngoten akhire. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Tak pangestu ku tampanana Pak. Sanes wedal kemawon. Lho, piye ta kowe iki? Lho, dalem pundi? Dalem pundi? Kapetak ing pranaja. Kapetak wonten ing mustaka. Lumuntur wonten dodo ndamel ngicaraken penyakit mengi sinuwun. Oh iya. Sinuwun? Iya. Mbok pilih kersa. Monggo sarang-sarang kalian kula. Nyanti. Teng Indomaret ngajeng niku. Arepe ngopo kok iso? Ados hidrokoko. Niki wonten Kediri. Oh iya Kediri. UNP. Oh, Bumi Tua Kediri. Bumi Tua paling tua yang Kediri niki. Manggone ning kulon kali. Leres. Kediri iki Gadiloyo ya Panjalu biyen iki. Kowe ora ngerti sejarah to kowe? Ngertos. Heeh. Oh. Kowe mulai tak sekolah ning pondok ora tau. Tau to, Ren? Nggih. Pondok ndi, Pak? Bersalin nih. Pondok Bersalin jelas. Internet bojomu. Pondok sing ndi? Belajar. Pondok sing jumeneng. Niki ora tegese kowe ora bisa maknani saking ilmu to kawruh. Niki jebolan donglo. Donglo ngendi? Kiri. Sing ndi Pak kowe aku? Aduh. Ora bagus. Nggih, pondok. Nggih. Cedhek kali pantas. Kula niku saestu mo. Apa? Kalih jenengan niku lak pun dangu. Iya. Teng pundi wonten Pak Sun Rondong Gondrong. Pak Sun Gondrong teng mriku wonten mesti percil. Mesti ning percil. Kula nderekne jenengan ngawula teng jenengan pun taun-taunan. Lagi ngoten to, Mo? Ya mung saiki iki rada angel dicalangi mesti bulat. Mboten niku jane. Kene, kene muni ngene. Kepripun? Aku nek karo moe pira-pira gelem ngene. Ngaten iki. Dene ngarani. Sing ngarani sapa tak tuwa pokane sapa. Sampeyan aja kaya ngono. Karo wong tuwa ki ora kalih jenengan niku bagbek.
ngerti kula tenanan. Jenengan teng pundi mesti kula susul. Kok ngono ya, Le? Nggih, ning jenengan mboten ngertos. Lho, la kowe kok ora munggah? Teng wingking kula. Kula teng wingking Bandar Dadu. Niki Disnatalis UNP yang ke-46. Tegese ngerti kowe. 4 niku napa, 6 niku menapa, niku wonten tegese. Oh, ya ngono ya, Le. Nggih, no. Percil kok. Percil iki kudu pinter. Nggih, per niku persatuan, cil niku wong cilik. Persatuane wong cilik nggih kados kula ngeten iki. Dadi persatuane wong melarat-melarat. Leres. Kula niku pimpinane. Lah nek iki kuntet, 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 kuntet nyantet lah niki. Ancane dielek-elek. Bentene ngoten niku mau. Disnatalis yang ke-46. 4 kuwi tegese apa? 6 niku tegese napa? 4 niku tegese apa, Pak? Biasane apa, Pak? Lek toh. Mesti, Pak. Sing arep nerangne sing dhewe iki. Iki sik lho, sing tuwek. Lah kowe ngomong lekmu ngomong ngotot-ngotot kaya ora ora subur. Lah ngono ora oleh. 46 4 ki apa, 6 ki apa enek tegese kok. Lah kok ora sedo kok terangne. Iki riyen. Wong omong umuk sih. Papat iki tegese apa, 6 tegese apa? Papat niku lak kiblat to. Heeh. Wonten timur. Heeh. Wonten utara. Bener. Wonten selatan, wonten barat. Oh. Mawa teges sedaya niku mong. Iya, iya. Timur. Wong urip ning alam donya kudu ngati-ngati marang umur. Niki lho. Niki jenengan ngeten niki. Dadi timur ki kudu ngati-ngati marang umur. Umur kuwi mung sementara, paribasan mampir ngombe. Niko manggone teng utara. Umur mung sementara. Lah. Mantun niku selatan. Wong ayo padha ngake-ngakei selametan, ngake-ngakei ana selawatan. Lah, bener tet. Barat. Kabeh kudu dilakoni iso dadekne barokah tumuju ing akhirat. Ya, aku ndak melu kuwi. Lho, lan kene niku sedanten lakoni kok jenengan kok mboten melu niku. Mau wis genep papat. Papat. Ha, 6. 6 monggo sen. Iya. Lah, 6 niku amplop niki wonten 6. Nuwun sewu niki nuwun Sri Huning tunggal. Niki rokoke Surya niki. Iki nek apa-apa isine iki aku wong iki rak kowe kudu syaratne ngiseni kas to. Nggih. Universitas Nusantara PGR niki luar biasa mo. Iki sik wacanan pisan ya. Duh, wacan aku mung kari buka ngono lho. Dari Yayasan UNP Kediri. Siap Sugeng Ambalwarsa UNP Kediri yang ke-46. Wah, luar biasa. Semoga bertambah besar dan diminati masyarakat. Amin. Amin. Request lagu Sri Huning. Isine aja dibuka kene wong kowe iki. Jerene aku koordinator. Bintang tamu to. Nggih niki. Oh, ngerti kene. Alah, Tet. Ilang. Duh, mau cotok kita tadi. Ya wis sabar. Karo bapak, karo mau iki kudu sing manut. Aku lah karo iki cotoh terus aku. Wong ta manut karo wong tuwa iki bakal besok dadine uripe kaya jambu mente. Lho kok iso, Pak? Dasine ngisor. Oh iya iya iya. Dari Bapak Rektor Dr. Zainal. Kok dari tembang kok piye? Ki Zainal niku. Lah iki ki pencipta lagu. Pak Zainal tembang nih Pak Zainal rektor lho. Oh, iki rektor. Piye ki malah mumet. Lagi dari Bapak Rektor Dokter Zainal. Niku lho, iki Pak Zainal. Nek Pak Zainal matur nuwun. Oh ya wis dikeki matur. Isine rada antep, Dad. Antep. Poker iswet iki mesti. Aku jane ning kene iki isin aja. Nyapa, Dad? Tenang. Ya, kok, aku cuma mantan ning kene. Mosok sumpah. Saestu mo. Apa? Kuwi kuwi sing MC mau. Kuwi mantanmu. Mantanku. Ora dibacok cengelmu kuwi. Suwi lho hubungan kuwi. Hubungan suwi apa? Karo bojone. Oh iya karo Mas. Selamat Disnatalis yang ke-46. Semoga UNP tambah jaya memberikan keberkahan bagi masyarakat. Request lagi bajing loncat. Bajing loncat mau. Oke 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 oke. Oke. Wacan dhewe napa? Lho ya ora aja ngono to. Aku jane nopo? Aku mangke maca akeh dadi didum. Kewajibane didum kowe iki ya. Kowe ora koordinator to. Lah iya. Wong tuwa iki sudah penglihatan kowe iki. Ini iki bayar kudune dalange nyapor dagelan kon maca. Kowe ora gelem? Gelem. Dosa lho. Gelem gelem. Dari Bapak Ibu Warek. Warek apa? Iki. Warek. UNP Kediri. Pak Aan, Pak Irwan, Bu Elis. Semoga pembangunan gedung baru
berjalan dengan lancar. Min. Wong nggih, wonten peletakan batu pertama, Pak. Iya, no. Wonten wingking. Iki sing bangunan 7 lantai. Oh. Niki wau Pak Rektor pun ngendikan, iki bangunan sak lantai nanggap wayang, sak lantai nanggap wayang, elek. Sak lantai. Cel. Elek no mau arep kruwat. Ngono lho. Arep kruwat. Lha sapa ngerti ngono ku ya iso. Aja ganti ora. Dilekke ping bola-bali. Nggih, kula elengke lho. Sing ngendikan kruwat ki rak bahaya to. Bahaya. Lek wis dawuh ora nganti kruwat rak engko dadene bab. Contone Kediri Blitar karo wingi. Oh iya ya. Mercon ledas niku. Niku bahaya. Mergone arep kruwat to piye? Mergo niku sak lantai mboten diruwat. Oh, ngono ya le ya. Nggih no. Jinan manut kula. Kan ajeng bangun 7 lantai mergo. Dadi lek wis bapake paring dawuh diruwat kudu ning pangruwatan. Nggih. Nggih. Niku dawuh. Dawuh matur karo Pak. Nggih, nun saya Pak Rektor mangke nun saya. Kowe ra ngerti karo ilmu tuwa to? Nggih. Matur karo Pak Rektor. Ngeten, dados cerita umpamane kedadian. Nggih, pun. Lah mu cerita sing ati-ati le sebab awake dhewe iki ne. Jenenge kon cerita omene Rama iki kono kuwi. Niki saestu. Lah niku wis ngomong wis ngendikan dengan Mas Percil, niki mangke lak niki kan batu pertama sampun. Lah niki mangke cor-coran niku dicor niku jet begesting ditemplekne niku pun ruwatan. Lantai des ngeramik ruwatan. Nempelane begestek nek ruwatan. Iya iya. UNP kok dipadani liyane. Kudu ngundang. Ora nek sing iso nutup karo kene. Lho, sing terus ngundang sapa? Percil. Lha aku. Lho, damel YouTube kok niki. Kok pasti ya. Lho kowe iki tak golek-golek kok tenan kok ngundang iki lho. Nggih kalih sampean lho dalange sapa? Jenengan iki kalih jenengan kalih kula komplit pokoke sak lantai ruwatan sak lantai ruwatan sak lantai ruwatan. Lah terus jenengan kalih kula dalu niki UNP niku utang kalih jenengan kalih kula niku 7 titik. Oh iya iya. DP ne mantun pinter kowe pinter. Pinter lek mudah dikere kowe. Kok iso kere? Lah kok ora padha rong remis to njaluk ditangkap. Niki mboten ngremis, Bos. Lah piye? Ini ki jenenge ngorok-ngorok teko ngisor. Ngilingne lho. Ngilingne. Dari Bapak dan Ibu tadi, semoga pembangunan gedung berjalan dengan lancar. Semoga UNP Kediri mahasiswanya tambah banyak, Allahumma. Amin. Semoga UNP Kediri tambah cakep. Amin. Request lagu Runtah. Pun. Oh alah liwat tok ngene iki. Cil, dalem. Wacan dhewe lho, Bos. Oh itu aja to ya awakmu to. Sing manut to. Dari fakultas. Hey. Nampani sing apik ngono kuwi ciri kowe dadi conto lah. Nah, ajab tuh dike. Mar-mar me wong tuwa. Nampane kok ngene piye. Nyenengne wong tuwa iki awake dhewe iso sukses. Gelan iki ora mung lucu, akhlakku karimah penting. Dawuhe Rama piye to? Iya. Tiga syarat nek menuju sukses. Bener. Satu itu butuh perjuangan, dua butuh pengorbanan, yang ketiga butuh dukungan doa orang tua. Bener Pak Bundet. La in syakartum wa la apa? Sing kan. La in syakartum la ajidanakum wala in kafartum ina adabila sadid. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate. Wong sing kufur adab sing diterima. Ya karepku iki lho karepku. Dari Fakultas Ekonomi, Fakultas Keguruan, Fakultas Teknik, Fakultas Kesehatan, Pasca Sarjana Sugeng Ambalwarso, semoga UNP Kediri tambah lebih baik dan sukses. Selalu UNP Kediri. Jaya, jaya, jaya. Request lagu Layang Kangen. Wis ya, Bos. Iya. Iki sak siji nampane sing apik. Waduh. Nampane sing apik lah. Ya. Cil dalam sok-sok lek nampan layang aku ya ngono iki jenenge wong ditata krama ya. Nggih, nggih, monggo. Nggih. Sebab nek maca engko kurang jelas karo ben. Nek kowe tak ngene. Nggih, monggo. Rene ta sik? Krama nyapo to. Sinten kok tau sape? Ben, mang wis mam ya. Sampun dar, mam. Ya kaya wis mam. Nasi kotak. Oke. Okay. Dadi segone mboten dawa kotak-kotak kok. Oh, oke. Okay. Sampun. Iwake apa? Ayam. Oh ya, ayam. Ayam kampung. Oh iya. Kampung baru. Baru beli. Takon ae Mas aku. Reyes mangan dhewe terus tuwek-tuwek Mas aku. Jangan bocor. Dari LPT, layanan terpadu dan protokoler Bu Endang CS. Selamat ulang tahun yang ke-46, semoga UNP membawa keberkahan. Amin. Bagi masyarakat Kediri khususnya dan Indonesia umumnya. Request lagu Memanik. Iki nenek duwite dilebokne kas lek. Engko dibethok subodo.
waktu sampean boto mesti dolan ae tok kapan. Ya ora aku ora ngerti ki ra tau mondok to. Ngerti maknane alif dan sebagainya. Paham nomo. Uang ini urep nih dunia ini ku kedah ngertos hoi runas anfahum linas. Apa mau niki luar biasa. Enggakmu kok akeh banget. Niki kan tasnya mambu-mambu kiai tau mau. Ini Gus Miftah pirang-pirang dino maksudnya raro. Jadi turunan saking Banyuwangi tasnya mambu-mambu kiai. Aslinya julukane Dos. Dos niki. Dos apa Gus? Dos. Cok cokelmu. Niki saestu lho mau, niki buatan guyon kulo. Apa ya bang? Hoi runas anfahum linas. Tegese? Uang urip apa pak? Sengke? Artinya pak? Apa? Sengke pak? Artinya apa? Khairunas anfa uhum linnas. Jadi ini gusel. Nah iya, seapi-api wong ning dunya ku wong sing paling bermanfaat nah, kang kuliah. Contohnya kados Pak Rektor, Pak Rektor ini kok bermanfaat kang kuliahnya UNKM laku, masyarakat seneng nonton wayang terhibur. Niki luar biasa, luar biasa. Harus dilestarikan satu minggu sekali. Makanya ponakanmu, dulur-dulurmu nek pengen kuliah ning UNP. Bener pak. Kok ya anakku kuliah ning kene? Cukup peternakan sil. Tenang, alhamdulillah. Anakmu sing untune dawa kae? Bojone mas. Kae bojone. Sing anake iki duwe buntut tok. Peternakan. Kuwi cukup peternakan piye to? Masa. Alhamdulillah saiki dilatih peternakan iso meresusu sil. Saiki, ya yes, luar biasa. Luar biasa mau meresusu mau tani. Oh, no, ya. Peternakan saiki, sapi perah. Sarjana. Terus peternakan. Mari ngono sing sitok ya ning insinyur peternakan. Ah. Alhamdulillah wes lulus langsung. Saiki angon bebek. Peternakan dan nun sewu. Ngeten iki lho kata-katae mau. Wong tuwek iki ngunggul-ngunggulne anak. Tapi raruh kemampuannya anak. Le, aja mbok unggul-unggulne anakmu. Lho kan kenyataan kuwi ya. Lah kok kenyataan? Lah anakku. Anakmu dadi apa? Ning omah. Nyapa? Drak. Mbok sekolahane. Lho anakmu dadi apa, Jel? Kuliah itu kuliah ning apa? Jukumu apa? Anu, nak pertanian. Bu, pertanian. Oh, sukses ya. Nggih lho, sakniki cah sak nom-noman sakniki niku sok-sok nuwun sewu. Lah teng desa-desa niku dadi anake petani isin sakniki. Isin, aja isin. Ngono, oh, tapi lek anakmu mboten isin. Blas ngedoli sawahku akeh kok kon isin kon ndi. Aduh, kon isine. Sok-sok saiki cah nom-noman kon mantun, kon tandur ora gelem, ora mikir besok mangane apa. Lah ora gelem tandur, ora gelem matun, sapa besok dadi generasi penerus petani? Petani itu seorang petani itu yang mulia. Lah mulia tenan, renek petani awake dhewe mangan apa? Lah niku lho, Mak. Niki kedah di anu niki dibedah niki. Dawuhe para ulama, Cil. Tet, kowe nek ndagel-ndagel lho, ning kudu enek tuntunane, ngoten kok. Oh iya bener apik kuwi. Ngoten. Ngerti. Siap-siap. Percil ya. Nggih, kula niku nutur ale nom-nom. Iya. Ben aja isin dadi anake wong petani. Oh oh oh. Ngoten lho, Mak. Amin. Nyapa? Ora selalakan apa kowe? Ora. Nadanya aminan. Wo, nuturi nggih tembang. Nggih napa? Wo, iya. Versi Percil CS. Mo. Pensi iya cirak iki lek kemlinti ora bareng suke kere dadi suke ya percil lho aku biyen tau nyupiri sampean ya Mak niki percil dadi supir kula 3 tahun Pak nggih tapi mangane pecel ya serabu dadi supire dalang lho apa jiko iwak eh aja iwak kolesterol kuwi pas kapan to biyen niko teng Probolinggo sampean tuku celana ora nggo celana kae. Wah, sampean juga DP ning Walikota Probolinggo. Kok ya aja njupuk DP ngono to, ngono tok ya. Iya, tapi ya kuwi ya. Minor, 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 mayor coba. Ngomong ngono mayor coba. Ya, mayor minor, minor, minor. Oh, minor, minor, minor. Ma kadir. Ma. Nuwun sewu, Ma. Niki mriki mawon, koordinatore kula. Jenengan mentel riyen, nggih? Nggih, Mas Percil. Jangkrik ane kan. Ma kadir. Udah. Swantene ngene iki. Swantene sae mo kelakuane sing elek. Aja diomong kelakuane. Iya. BPKB ini kan jadi lho sampai saya kira metu zaman kopi itu lho mah kurang ajar aku dan biar apa-apa sih gitu lho Rene Magadir ya wal mil ala
Megadir, Megadir, with something I like, Megadir. Siapa ni? Nama? Kira muridmu tau? Nggih. Lah dadi cara nembang iki kowe ya ora kalah ya. Ora kalah nopo. Lah aku nembang sembarang pedhot to bocah iki. Ora ana apa-apane mau ya iki tak codone. Mung tak dudohne. Nggih tak dudohne iki lho muridé kaya ngene ndane gurune. Lara bosok pengin neruh aku. Eh, Le, terusne Le. Pasti kare merintah ya. Nggih no, koordinator. Heeh, ta. Ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asar miwataroji anfatayati rotal alamin ya uhailal juhdiwa dati wong tani saben entinane ngrumati pari iki lho kaya ngene iki lho rumono canom nomen aja isin dati anake wong tani aja isin dati anake wong tani tinimbangane karo pejabat korupsi timbangane dadi pejabat sing korupsi hei cah nom-noman aku ngandani awakmu lah kowe pengen sesok sing badok beras kowe aja isin dadi anake wong tani sesok mulai sesok lah dikokon tandur karo bapake budal tandur lebokne ning TikTok ora apa-apa lah pengen matun dijak matun lep-lepan ning IG ora masalah lah awake dhewe ra nrusne kaya ngene ape mbadok opo anake besok awake dhewe lara dhewe petani mosok tuku beras lara ning Thailand lara diomongi angel-angel cacah rumono omong aku Mas yo banyol kene isine urip ning donya beto Pak Kiran yo mung sedelo ku turukon marang sak padha-padha khusus ibu-ibu iki aja ngurusi elee tangga iri lan dengki kudu disingkirno iri lan dengki kudu disingkirno ibu-ibu sampean tak omongi lak tanggamu tuku apa-apa ora usah pengen ora usah meri enek tangga tuku gelang pengen tuku gelang lara iso tuku gelang tuku gelang karet sik sementara sing penting padha kuninge mesake bojomu sing nyambut gawe mendina mbok peres anukane skincare mong pengen putih ning putih wajahe tok gulune blang malah kaya ula kobra giling-giling ngomong aku dadi sing ati-ati urip ning donya aja sok rasan-rasan karo tangga dimen uripmu kepenak iki omongane dagelan mbok rumane karepmu ora ya karepmu bapak ibu anyar kudu dihormati yatim piatu
rondo tuwe. Ayo di. Ini ngapur ini. Ini ngapur kayak. Pojok kayak kocok kayak penonton kayak. Cepojok net. Lepas. Biar biar. Biar biar. Biar biar. Biar biar. Rondo tuwe biar. Bapak ibu. Kudu di openi yatim piatu kudu di santune yen rondo enom ayo di openi bareng wis tuwe ayo gak rekom aku dat, gak rekom aku dat dipateni iki lho labelnya saya ngomong lho pak ora dipateni di Jakati rondo tuwe di Jakati dimen awet dewe rezekine luwe barokah jogo ilat bene kowe rakualat jogo pola ben ra aja sembrono kabeh kuwi mau ning donya aja sembrono suara kula telas dadi nerangne ngono mikir ya mikir aku oleh ngomong ngotot-ngotot iso ternyuh ning atiku pituturmu sapik ya kono tele kaundaanmu ki jan tenanan nggih lha niku dereng suwanten bos. Ngono ya. Niki enten malih niki, Pak. Suwanten nak kula niku sakniki suwanten kula. Jenengan Semerak Parel. Enggak Parel penyanyi cilik kae. Gedhi saiki. Ora maksud iki ra umure sik cilik ta. Nggih, riyen. Saiki wis gedhi ya, Bos. Wong ngono. Niku sing kan kalih kula niku. Maksudnya kuwi sing ulang awakmu. Maksudnya mriki ngebis niku kalih kula. Maksudnya sing anu nggih gak sak anu. Ngerti jenenge sopir bis apa ngerti? Sing ndi, Bos? Ora tegese iki kowe numpak bis iki ya ora karo jenenge supire. Ya ora roh. Oh, ya ora roh, Bos. Lha apa iso? Yo aku supir bis iki kancaku iki akeh ngono lho. Lah ora kok takoni jenenge. Lha mboten angsal. Mboten angsal omong-omongan kali sopir. Oh, ya iso. Lah nek tulisane dilarang berbicara dengan sopir, ora tau omong-omongan bos aku, Bos. Oh, berarti ora kenal supire. Mboten kenal. Ya lek kira pas mudhene ditakoni. Lah ditakoni kok lek ngobrol karo aku ngopi, penumpange piye? Sampeyan ra mikirne wong liya ya. Sampeyan iki rumangsaku niki mata, koordinator mata. Niku kula, Bos. Iya. Niki sing ngatur sedianten sinden. Coba saiki kaya ana dalem. Kae. Sing ndi? Sing ndi, Bos? Iki lho, sing kaya londo iki lho. Iki. Iki barang baru. Baru. Wah, bocah iso. Pak iki anggere wis kira-kira dinggi cacake wis aku nyusun baru neh. Oh, ngaten. Kene kene sama Om. Om sapa? Om Percen. Sini sayang, sini. Sama Om. Gak usah takut kamu. Bocah iki awake apik, terutama rupane ayu, suarane ya becek. Ini aja kok gini campur sarimu. Lah nyapa ora oleh? Adik? Iya, Om. Aduh, Om. Mati pasaran. Ya mau ngomongin jaluk Om. Kene karo kene karo Mas. Bocah iki pinter. Yo. Mas Pion. Iya. Masih jomblo? Jomblo. Masih jomblo? Iya, masih jomblo. Biarpun banyak orang mengatakan jomblo, tapi jangan takut menjadi jomblo dan jangan khawatir. Iya. Karena apa? Karena apa? Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok iso? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Kamu tahu gak, Dok? Kalau di jalan itu ada lampu? Iya. Iya, Tak? Iya, ada lampu. Kalau di kerajaan ada ratu. Kalau di kuburan ada hantu, kalau di hatiku ada kamu. Gelone lah, ora isin karo anakmu sing dino mendem. Totalitas, Bro. Oh, siap. Niki wonten sederek kula. Saking Suriname. Suriname. Niki ngeband kali mo.
jenengan mo sering ningali jenengan teng mriko tebih saking Suriname pingin cetuk mo kali kula kali iya. Mas Percil dan di, mau iya. Pamit ke masyarakat pamit. Jawa Timur. Oh, siap, siap. Monggo monggo enggak apa-apa. Mari sini ayo, sini saja enggak apa-apa. Sampean ngomong apa wis sembarang, sampean ngomong omongan kono malah ra kanu aku. Malah ra genah. Sik ya bener ya adik ya. Sini enggak apa-apa, sini enggak apa-apa. Niki mong pengen mriki mong pengen semerap. Binjing dijol nemo. Heh, kuwi duit tono. Dolar ya. 100 oleh sapi. Nun 1000. 100 dolar ya sapi. Wong lak ngarep mulo nggono sampean kene aku. Ora mungkin dak kedadian koyo ngene iki. Iya. Wong aku wong ikhlas. Ya. Nun 1000. Nun 1000 adik. Paring asma sinten? Maike. Maike. Iya. Asli saking pundi? Tulungagung. Tulungagunge pundi? Sendang. Oh, Sendang. Wong nggih. Semerap. Arah perigi. Wah. Loh. Kowe iki arah sing ngisine. Sendang iki ya Tulungagung lor kulon. Lah ki maksudnya teng Sendang teng perigi sakit kok. Ya iso kok ngono. Nggih pun mboten mawon. Jurusan perigi. Yo iki. Tasik sekolah napa pun kuliah. Tasik sekolah. Kelas pinten? 3 SMA. Telu SMA sak meniki. Nggih. Sesuk ben nak sekolah mari ngene kan kuliah. Nggih. Saman kuliah ning kene gelem. Nggih, purun. Wah, gelem. Oh, wis aman. Insyaallah. Wonten murid melih niki setunggal. Nggih, alhamdulillah. Aman niki. Wis tak golek-golekne sepenting ben taun bayangan niki. Nggih. Ngono ngomong bapak. Iki ana pundutane Dewa Tresna. Napa? Dewa Tresna. Dewa Tresna lagune napa? Dewa Tresna rong ro ta? Dereng. Kalo kok nyontoni kundat. Iya, pripun? Dewa Tresna. Lho lho. Ayo ya kene-kene. Dewa Tresna. Mut, ayo. Coba, aku pengen roh tok. Jajal sampean nembang kok ya apa. Wis katangon kulang enteni ndika. Suantene sae lho bos niki bocah niki. Iya. Sae, niki suantene sae. Bocah lak ngeten iki luar biasa mangke. Mau iki jago pokoke. Nek milih sinden wis ora syukur-syukur tenan. Wis tak akoni pokoke. Nadane coba nadane. Sering oh, jajal A, laguku A, A minor. Sayang. Iya. Berjo yang menunggui. Tanganku dewe ya ben tok karo masaku. Cerewet. Cekel-cekel tanganmu ku lho. Hey. Banyuwangi. Iki jaman. Hey. Iki nggone kuliah tanganmu iku. Iki ndidik sing ora bener ya iki. Dicawang pemuda-pemuda kene nggih ya. Tangan ki ora usah dicekel ngene ketok kok kono, Cil. Cukup bar tangan cekel cek wis culno. Awakmu terus ngene. Apa? Sing tuwek dhewe awakmu lho malah biayaan. Ora oleh, malah kowe cepet-cepet kok. Ya. Aja dipadyakno iso. Hambi wang liya merga isun sing sempurna. Pripun mo? Sae mo? Niku tasik sing rendah mo. Suarane percaya. Nggih. Sesa munggah nek. Ya, munggah siji. Niku sae. Coba sing kuat sae. Sae awak. Nggih. Apa? Ya sae awakmu iki. Abot utet kuwi. Ayo. Mboten sae niki, Bu. Nggih, Mas. Mungkin ada, Mas. Alah, kalian mboten ket kula mangke. Suarane sapa ra penak? Ngono lho. Ya. Ya abot to kuwi. Aja dipadyakno iso. Hambi wong liya merga ison sing sempurna. Iki napa mboten mo? Iki napa mboten? Nggih, naik satu niku naik setunggal. Tasik iya. Enggak siji kuat. Percil niku. Percil. Aja ngising-ngisini awakmu. Aja ngising. Aja ngising-ngisini. Biasa awakmu. Heeh, saiki awakmu. Pernapasan. Lagu lak ngeten iki ndamel pernapasan iki. Aja sekali langsung mbok takne dek mesti enggak kuat. Iki suarane sapa to gak kuwe enak blas iki. Jajan-jajan. Karo. Eh. Wah, kusur lho kuwi. Layak
suarane sapa kaya gereng-gereng. Niki percel kiat mo. Niku sak mboten niku tinggi bener-bener tinggi mo. Niku suarane wong wedok tapi dengan kita itu pernapasan itu pasti bisa. Okay. Tekanan sebab kok tak unggahane ning suara ireng lho. Lho, sebab percel lho. Alah wis wis wis. Percel niku kiat mo. Nek kuat aku gumunten tak tambahi 2 juta kowe. Lho, saestu niki kan pon dangu sekolah nopo? Sekolah suara ini teng Dodi Dores ya Cel? Iya enak-enak Dodi Dores suaranya dek orang kok ini dur saya ini aja mandek sih mau aku dungjak nafas nih sebab suaranya wis ning dhuwur kok nggih makanya terus akhirnya mboten kiat gulungnya di atas yang dawa nggih no ini tekanan kan suaranya wonten gorokan perut sama dada itu suara kepala. Kepala apa tuh mau lu? Organ suara kepala kok kayak gini. Iya, iya leres. Gue ini kan yang power. Aja tiba diakna. Meneng sih. Orang kening langsung. Lah langsung buat pedulat gorane wong. Ambil napas nih kok. Ngoten saged. Ngoten mau. Bro. Nyapa yo. Terkelombok kanca. Iya, iya terkelombok iki urusane. Aja dipadyak no isan ambiwan liya merko isan sing sempurna iso gitu niki sekolah kali gomblo ya karo nada ya kuat ya kaya lho tak sing kiat coba dua nada ojo isin ojo isin sita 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 ojo isin kene iki gone rektor nggih pernapasan mau sebenteng niku pernapasan nah betul pernapasan pedot mau ngerti niki pedot aja tiba apa sama sana gula-gula rumah saku emang saya aja tiba diakno isun emang oke nyawa kok medun kaya penyanyi Jackie ya kersane Andi wong liya merga ison sing sampurna niku basak niku yo eh mikmu aja mbok ireng ya ayo coba Dewa Tresna nggih sama om apa sama siapa lak kula mboten apa lho Dewa Tresna niku lho ayo anu dedi dedi sing mutimo ayo sing kudu sing kendel lho Budi apa dedi Budi mawon. Lah, dadi sing Budi. Sing kandhut, sing kandhut. Iki. Aku njaluk tulungmu. Budi kok sampean jak terus untune wis entek. Ya kuwi jeneng kuwi panu penggerong lawas le.